Ya, semeglak. Gondangkan sing langit kalap-kalap katon lirikin sanging sang maweh gandrung ing Sudara Manik wonten dawuh Bapak Guru ora jeneng aku iki kok maido marang apa kang tok kandhake ana ing madyaning Pasiwakan negara Ngastina. Neng kuwi metu saka ucapmu dhewe lamun to kuwi duweni kasekten kang linuwih. Kowe yen kepengin duwe wadyabala ora sandadak bingung mung kari. Muja wis bisa kelakon duwe bolos pirang-pirang. Kasektenmu apa meneh? Minangka kanggo pawitan nggon mateni para Pandhawa. Jinaragan Ngamarta kuwi rapet pipit. Para Pandhawa kang padha duweni kasekten linuwih kabeh. Inggih. Upami kula lumebet wonten negari Ngamarta, tetela mboten badhe kawistara. Kok ngono? Awit kula saged mujuti menapa ingkang dados pepinginan kula upaminipun kula kepengin wujud kados dene satriya-satriya ing negari Ngamarta. Kula saged Bapak Guru. Apa ya menapa iso dibuktekke? Keparenga paduka mirsani Bapak Guru, kula kepengin silih warna kadidene Patih Harya Sengkuni. Lampun Sengkuni weh lah kok elok temen wah malah bilani malah kok iso jebles anu kowe nek ngono kuwi aja mulih ngomah ya aja bali nyamploso jenar mbahmu edok dhewe ning omah kowe wujud kaya ngono dikira aku malah kira iso mboten menika namung kangge mbuktekaken menawi kula kepengin dados menapa kemawon saged kula wujuti. Wis kowe bali meneh. Kowe mengko dhisik. Wis kowe bali meneh. Kowe mengko dhisik. Ya, mbok menawa yen sepisan wae ora gampang aku iki percaya. Yen pancen kowe ngerti Pandhawa Maradhyake aku njaluk kowe dadi penenggak Pandhawa sing jeneng Werkudara. Kowe iso apa ora? Yen kowe iso, aku percaya karo kowe. Ih, keparenga mirsani. Tansah marpamoring sukma. Sinukmaya winahya ing asepi. Sinimpen telenging kalbu. Waktu kaya mangkono. Manteng risang Sudara Manik. Jelek wujud Hyang Werkudara kagiat Begawan Durna.
bisa wujud Werkudara. Inggih kula menika Werkudara. Ah, ya elok. Ning ya aja basa merga Werkudara ki ora iso basa. Inggih menika namung mujudaken tandha. Sampun boten kainan anggen kula badhe mejahi pendhawa. Wis bali kaya wujud sekali Sudara Manik. Sudara Manik. Inggih kados pundi Bapak Penemban? Ya. Aku wis percaya marang kasektenmu. Neng nyentok kandhake kowe jare bisa mujudake bala. Kaya sing tok karepake. Inggih. Bala ingkang kula pikajengaken boten wonten sanes namung kejawi nafsu kula ingkang badhe kula puja. Ingkang supados sabiyantu dhateng kula Bapak Guru. Apa ngono? Lho inggih. Apa kono tak buktekke? Monggo kepareng mirsani. Napa Kakang Sudarmanik nimbali marang kadang waku kala Bantala. Aku kala Renu. Aku kala Maruta, aku kala Dahana. Menika bapa kanca rawuh kula ingkang dumadi saking nafsu kula catur perkawis. Oh ya Sudarmanik, Sudarmanik. Aku wis percaya marang kasudebyan lan kasektenmu Sudarmanik. Kang mangkono tak manggah puji Siti Raharja nggonmu bakal nyidra marang para Pandhawa. Kepareng kula nyuwun pamit Bapak Guru. Woi. Arya. Piye Kakang Penemban? Wektu dina iki Sudara Manik wis netepi apa sing dadi kandhane nggone arep nyidra marang patine para Pandhawa. Tak jaluk sira nyendikani dawuh Sinuwun Daryudana ngetapake wadya bala saka Ngastina. Kuwi gati ngawat-awati Bambang Sudara Manik. Iya Kakang Penemban aku njaluk pamit. Tumuli ngirap ki anak-anakku Sata Kurawa Kakang Penemban. Sigra kang bala tuminggal sampo samya matawi.
Dawuh, Mas. Oh. Mangewora-wora-worahan tengaraning ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula wur panjriting turangga esti nyuweng duaja kang kitir ora kathah ingkang duaja Tuwa lelayu sabit oh lah Man Harya Wertiman kepareng paduka paman Suryambabari dhateng ing putra pun panenggak Kurawa kula pun Dursasana saking Banjar Junut Cemadung Dawan Semanten ugi kula menapa delopo ganti Cemadung dawuh. Ya napa kabare Pasiwakan enten napa Kakang Prabu Duryudana? Kepareng kok mbabani kene jati, Nadyan kula semanten ugi paman. Kula keng putra pun Janaka Ngastina kula pun Citraksa Cemadung dawuh paman. Nadyan kukuren gatel ki apane kok dikukur. Kula pun wis. Kowe sing ngomong sing senep malah aku. Bakune kowe teko nyadong dawuh. Nggih, nyadong dawuh. Semanten ugi keng putra Sindunata Cemadung dawuh. Kula keng putra Suwatama nyadong dawuh paman. Kula pun Surtayu, kula Surtayuda. Ya kabeh aja padha saur manuk. Ngertenana ingkang rinumpaka ana Pasiwakan ora ana liya mung kejaba Kengraka Kurupati menggalih bab perkara panguwasa Praja Ngastina besok bakal tekan turun-turune Kengraka apa ora. Marga Jangka wis nyebutake lamun ta sapa ingkang bisa nyekel Praja Ngastina sak turun-turune ana pitukane kudu menang jroning Bratayuda Jaya Binangun.
dilalah iki mau Praja Ngastina ketekan pawongan bagus aran Bambang Sudarmanik kepengin suwita Mbah Mudurna ning Mbah Mudurna ya ora kurang akal. Sudarmanik dikandhani kinen bali dhisik merga Mbah Mudurna lagi menggalih panyuwune Sinuwun Ngastina nggone kudu mateni Pandhawa. Rumangsa kegugah rasane Sudarmanik tumuli dheweke saguh mateni Pandhawa. Wah, kula malah anu niku man kok malah miris iki. Sudarmanik niku isih enom kok malah mung arep pakake mateni Pandhawa. Walah man. Kula mung donga muga-muga Sudarmanik ndang eling ngoten mawon. Aja ta Sudarmanik la Kurawa semene mbane ora nek sing bejaji kok. Perang ora tau menang lah Kurawa niku petingane napa? Kurawa niku petingane siji poto loro methuk sinden niku petingane Kurawa. Ngono kok dadak arep lah mbok wis kowe rasa maido. Merga Bambang Sudarmanik kuwi duweni kasekten linuwih, aku ngerti dhewe, aku nyumurupi dhewe. Sudarmanik kepengin dadi sapa kelakon iki mau wis dibuktekke. Dheweke kepengin dadi kaya Sengkuni bisa malih kaya wujudku. Pengen Werkudara bisa malih wujud Werkudara lho. Kanthi dasar kuwi mau wae. Ing kene malah kena nganggo ngedungkumba para Pandhawa. Nggih, pun. Rumangsa kula sampeyan niku legan golek momongan uthik-uthik macan turu. Sudarmanik iso dadi Werkudara sampeyan ora eling ngamarta ki ning Kakang Prabu Kresna. Nika kepengin dadi apa ya iso, wis anggeni ora mangitung. Pun terserah mriku. Pun monggo sampeyan ajeng pripun niku perkara samya. Bakune kowe kabeh ayo. Dina iki ndak kanthi memanuki lakune Bambang Sudarmanik. Yen dheweke kalah dening Pandhawa, ampiyak awur-awur. Ngamarta di bumi angus. Nggih, ngeslaken dawuh. Swatama wonten dawuh paman metu njaba perintahna Wadyabala. Wigati nyawat-awati Bambang Sudarmanik warmata pasilan. Enjing bidal gumuruh saking Astina Nagri. Ingkang bala swabra busananira lir surya wedalira saka ing calon iki arasa madangi jagat tumup maning sampusa ing ukir perbapak bangsu mirat prasara ting surya nampek megolan gunung-gunung kapyarsa swaranipun samudra
Guru
kumyong swarane wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata tanjaro Teni rahmat parana Tuwaca miwang bending ungkung Risang aswatama Kang cucuk ing Prawadyabala tawes padake iki anakku Antarja Gatotkaca Antasena ketemu ana tengahing marga wa sungkem kula mugi kunjuk sungkem kula kunjuk sembahku katur wa bule wah kowe jasa punak aku tak kentes sirahmu tenan nyeluk wong tuwa wong bule ambaya jenenge ya iki wis dadi pakulinanku kok wa ning nadyan kaya ngono aku tresna karo kowe kok wa ora kok jeneng ora ngejene iki ora ya wis tak tampa Antarja Gatotkaca Antasena pangestuning punwa tumrap marang sira katelune sangat angkin kula mundi ya kapundi sungkem kula katur Wanoman anak kula Antarja sampun kula tampi sungkem kula katur wa anak kula Gatotkaca sampun kula tampi wah Pakde Anoman bekti kuwi katur Pakde ya Antasena wis tak tampa mengko dhisik iki kok malah ketemu ana tengahing dalan kowe iki dar nyang endi inggih wa sejatosipun kula badhe sowan wonten Kendali Sada arep nyang Kendali Sada inggih arep apa mugi andados ning kawuningan wa wedal menika kadang kula Yai Abimanyu nembe nandhang wiyadi madal sekathahing usada ngantos dadosaken penggalianing para pepundhen Pandhawa oh ya yen bab larane Abimanyu Punwa Mandura ki jane wis krungu kepara nalika semana Punwa duweni kerentek kepengin tilik marang anakku Abimanyu dilalah Punwa kepengin bebarengan kelawan Kang Wandwarawati ning bareng aku tekan Praja Ndwarawati tinemune suwung barengi kelawan Kakang Anoman nggone arep bakal siba ngertenono Antarja Gatotkaca Antasena negara Ndwarawati suwung Kang Wandwarawati karo Kang Paman Setyaki murca kang tanpa pepoyan nganti ndadekke bingunging para kawula ing Ndwarawati inggih nggih Punwa kaliyan Kang Mandura ugi nembe budidaya ngupadi wonten pundi Kang Wandwarawati sinuwun kresna nggih waduh mongko pangangkah kula iki badhe sowan dhateng negari Ndwarawati namung kados mekaten lelampanipun para putra Pandhawa kados pundi wa ya ngene kowe karo aku iki urip ana alam padang kuwi mung nglakoni apa sing dadi dawuh Kang Nyipta urip ya kabeh mobah musik ing jagat kuwi kapurba dening Gusti kang gelar jagat iki lelakon kuwi adile mung kudu dilakoni penandang adile mung kudu disandang ning yen pancen wis mantep madhep iman marang sing nyipta urip aja to nemahi kepenak wae nadyan nemahi popo wae kudu nengenke rasa syukur ana ngersane Gusti kang gelar jagat kepara wektu dina iki padha pasrahna marang adile kang kuwasa ndonga ikhlas lahir batin ndongake marang Kadang Abimanyu semono uga
nyuwuna ana ngersane kang nyipta urip muga-muga enggal antuk usada kadang Abimanyu ora beda padha nenuwuna muga wae wakmu Ndwarawati enggal ketemu inggih wa mula gandeng wektu dina iki pun waya ngupadi marang kadangku Yayi Ndwarawati ya wis yen ngono ayo Kakang Anoman bebarengan kelawan para putra tak kanthi lumawat ana Praja Ngamarta kepengin aku tilik anakku Abimanyu inggih ngestake dawuh sinuwun inggih Wanoman sak sampunipun mangke si Wanoman rawuh wonten negari Ngamarta keparenga ngempakaken ing reh kawaskitan bok menawi paduka si Wanoman nyumurupi usada menapa kangge ngusadani dhateng roganipun adi kula Abimanyu nggih mangke badhe kula cobi mila monggo sesarengan leres menapa ing dados indikanipun Kang Wamandura mugi Gusti nyudaneni satemah kadang paduka iya anak kula Abimanyu pikantuk usada nggih kagiat risang kapirangu renanggul kinembet kempit dosa ngertaning bawono ya si tukang walang ati ya si tukang ana sing tias ya si tukang kudu garing Jono Tut wonten dawuh piye Pak Puh Dosundi sirening padha jagongan kok kaya swara gumuruh nganti bengong ning kuping bareng tak sawang galuh sawangan ana barisan segelar sepapan nitik umbul-umbul kae rak barisan Ngestina to kae barisan Ngestina iya aku nyedaki marang ngener lakune Praja Ngamarta ki ora pati dugamana an aja kesuwen cegaten coba cegaten takonono kae karepe arep ngopo yen kira-kira mung arep gawe perkara balekno bareng kowe nyuwun ngestu ora Kakang Anoman wonten dawuh sinuwun rasaku kok kurang kepenak kelawan prataning para Kurawa iki. Ayo melu nyegat lakune Kurawa. Yen nganti dheweke mung arep gawe perkara Baladewa sing ana ngarep kula iki badhe mbetengi dhateng anak-anak kula. Aja nganti ado-ado. Aja nganti ado-ado ngene lemaku. Monggo kula dherekaken. Sang Baladewa Narpati Twiraris Wara Kresna kalangkunging tresnani ora marang Dyah Anusinawi Rikalanira nguni naga makikian katon galakku melap wisanyo nampek gisik manao cikro marang risang bayu siwi kudu karepe dhewe
Antarjaya. Siwa Surtayu, yo. Ana apa tumeka ngener marang pernaing Praja Ngamarta? Sumikira bakal tak gawe liwat, yen sing liwat wong siji mung gawe wong 5 tak lilani ning gandeng luwih saka 100 dasare nggawa gaman. Aku iki wis hafal pendak padang mesti ketok eleke Kurawa. Ayo. Tak jaluk aja nganti mbacut yen kowe bakal lelungan marang kutha kang tinuju nyimpang dalan wae aja metu kene. Nyimpang wae. Mumpung ora babati barisan. Wah, edian malah nantang perkara. Ya, ora sandadak. Tedeng aling-aling, aling-aling tedeng. Ora perlu ngenteni Bratayuda Jaya binangun Pandhawa kon maju ring kon nyembah dalaman sikilku. Tak tugele gulune. Wah, pancen ngejak waton Sulaya iki. Kowe pancen arep jarak Antarjaya yen pancen arep nyoba mara Ki Maju. Aku ora bakal mundur sejangkah. Matna sastra jendramu waterna dicoba mantramu. Tebak dadamu. Dengklek dadi gambar. Ya. Hati-hati. Wait, Jan. Oh. Hop. Wables bumi. Ya. Hop. Wati. Oh. Bocjar. Hop. Wet. Wati. Wah. Ah. Hai. Bocjar. Hop. Bocjar. Siapa? Hop. Hai. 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 Hi. Hai. Ah. Hai. Cekak. Oh, iki jas. What? Dia. Aduh. Wah. Hop. Wait. Ya. Wah. Ya. Wah. Waduh. Aduh. Ah. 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 Hop. Mati. Wait, ya. Hop, ya. Hop, hop. Wah. Wah. Aduh. Hop. Hop. Hoi. Hei. Hoi. Hei. Hei. Hei.
Sena iki? Ya. Ayo. Begundal rene areng wedian. Parat. Jotos dia kamu tak getih. Nyo cobanen. Hei. Abro. Nyo, iki jalurmu. Ya. Hei. Oh. Tak wet. Wedian. Ambles bumi. Ah. Petingamu ngambles bumi. Oh. Hei. Oh. Wajah. Hei. Wajah. Ya. Oh. Wajah. Wah. Wajah. Oh. Yo. Hey. Mas. Ya. Woi. Wah. Yo. Has. Hop. Ya. Cemeglak. Hop. Kethek ya nek. Sanak lawas, anu maneh ayo. Kowe ngece. Hi. Hei. Weh. Awas. Arat. Yo. Oh, hop. Hei. Oh. Alayo. Oh, hei. Ya, canda. Hot. Oh, dia. Weh. Awas. Hop. Hei. Wah, ayo. Alayo. Oh, hei. Ha. Hop. Weh. Oh. Iya. Iya. Hop. Oh, hei. Weh. Iya. Hei. Yo. Hop. Canda. Hei. Wait. Oh. Wait. Ayo, ora kene. Oh. Hei. Oh, Nggih Rasudara Manik. Kados pundi Raden? Ngerti dhewe ta? Aja ta mlebu kedaton Ngamarta.
sedeng tapel wates wae ana sing nunggu. Inggih. Mongko iki ora baen-baen lho. Sing nunggu ora baen-baen. Mara enggal ketokno kaprawiranmu. Kadang kula kala Bantala ingkang badhe ngrampungi bab perkawis menika kala Bantala ana apa Kakang ngrampung ana perkara iki ya. Soy Gatotkaca balik kala Bantala. Ayo aja nganti kendhu terus ilang ya. Wait. Yo hey wah wait ya oh hey ya ya wait ya ya ayo hey wah ya what? Tumiba kaya woh mateng. Raja, iya, kok ngendi? Magut wonten Rananggana. Lah kok nganti ku mleyak? Mung sapa? Wonten Raseksa ingkang majeng ngamuk punggung. Sampun kelampan kula sambri. Sirahipun namung kula kelena. Kedawan pengabaran ngantos dawah wonten mriki. Eneng buta ya? Iya. Ngestina sajake wis dipitung sing kani genep. Dipitung genep ditimbang adil nyatane iki dudu wong Ngastina ya tekan kene. Ora penak rasane ngati mara kowe gage mundur. Mundur iki kanan iki karepe dirampungi wakmu mandura. Nek mung mateni buta sithik tuwek-tuwekan ngene aku wis kuat banget. Aja ngali-ngali pandune wong Madura. Buta-buteng betangane ayo. Rene. Oh iki to butane. Kowe buta sing iyak-iyakan kowe. Kowe buta trunyak-trunyuk nyak-nyakan tekan kene. Wong aksara nyo. Kowe buta lairmu buta batinmu ya angkara murka. Wano-wani gawe kisruh. Apa pancen jelek urip? Kok mau kedah-kedhil matane iki lho. Kowe iki sapa ta? Lho. Perkarane apa karo aku? Aku tok unek-unekke iki lho. Aku malah bingung. Kowe buta tekan kene? Iya. Heeh. Kowe mungsuh karo sapa iki mau? Mbuh. Jenenge Gatotkaca apa piye? Nyambri aku ya serik to sirah iki ning omah dipepundhuk didak-dak. Hak getak ngalih kowe. Ya, bener. Pancen kowe buta sekti aku ngakoni. Mara diage saiki wis ora ana Gatotkaca anane mung aku. Mara ngaku kowe jenengmu sapa? Kala Bantala. Kala Bantala? Iya. Balik kowe sapa? Piye? Piye? Oh, budhek iki.
Omong adu arep ora krungu lho. Kowe iki sapa? Elek nomor pakmu gatekno gobokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa Halayudha Karsana Kakrasana Kusuma Walikita Wasi Jalatara. Hei! Waget aku. Angger gelem bengok. Kowe buta yaene metu sing ngakon sapa? Heh? Buta yaene metu sing ngakon sapa? Mandu. Sapa sing mandu? Oh. Le akon kuwi lho. Kowe buta yaene arep ngopo kowe tekane? Kowe buta tekane arep ngopo? Ya, Bares Kures Blakasuta. Aku goleki Ratu Ngamarta lan Pandhawa kon maju rene. Yen ketemu arep kapake. Tok kapake srimpung sikile bondo tangane klethak biase piye? Piye? Balenono. Balenono. Bondo tangane srimpung sikile. Ah klethak sirahe. Wah, edian. Kaya ampu-ampu dhewe cangkemmu kuwi ya. Kowe kaya ampu-ampu dhewe rasa golek Pandhawa. Baladewa iki ayo nono. Oh, yen pancen arep nyoba karo aku. Awas, titeno. Arep apa? Arep apa? Arep apa kok ngincim arep apa? Ya ora apa-apa kok. Mbok menawa kowe lali. Lali apa nih? Ayo. Aku si Pating Buta Senopati. Tinimbang Bali Wirang luwung Bali dadi bathang. Ayo. Yen pancen arep nyoba Baladewa, mara giagi ketoken kadhik dayanmu. Ayo maju rene. Lah ora giag-gilag wae dublak tukak cengemu bosak kowe. Kok kaya ngene kok. Wah, ya ampun. Iya. Taing. Maju rene. Ngantemo. Kurang bolo nyurono, kurang gaman medhati yo. Ampian kaya Wandala, rebutan kaya menjangan mati. Ora-orane Baladewa digrek sal apa? Sayu Tama wis kethiwi. Iki buta apa? Kowe nyidam terbelok, nyidam sari cangkepe. Malah langsung ulah. Lho iya. Kok Baladewa iki? Kowe iki sepiro banggamu? Kowe iki mau buta kaya ngene kok arep keren Baladewa iki apa? Apa pancen serep nyawamu apa piye? Ayo. Nah, ayo. Kowe buta kaya ngene kok ora teto ikan kadepe apa lah. Ayo. Wonten menapa? Alah yung. Ana wong udut tak titibani. Nganti mbakku mawut. Alah yung. Piye? Alah yung. Eneng apa malah? Aduh. Raden piye? Rai kula tesih isih kok. Ejik neng kono. Alah. Piye Yayi Kala Bantala? Waduh Kakang. Magut Rananggana malah kewirangan. Wirangan piye ta? Nggih Raden, kula magut Rananggana ketemu. Wah, menungso kok galake ngungkuli Asumana. Sapa? Baladewa. Oh lah. Wong durung tepung kok. Ya kuwi Baladewa. Nggih. Kowe dikapake komplit. Komplit kaya wong jajan. Dijejeki, dipisui, didak-idak. Lah wong kowe iki buta kok mbok ya ketokno galakmu. Empun kalah galak kalih ngrika kok. Kula ya wis ngetokke galak kula wis nglokor barang kok. Terus ngono getak buta kowe. Waget kula. Kula niku arep ngeten ati kula cilik. Cilik kok dadi buta. Lah sing pilih ya sapa? Wong aku ya mung ngene nglakoni kok. Terus wah kula dionek-onek ki jenengmu sapa kowe? Kula matur aku Kala Dahon, Kala Bantala.
Kowe sapa? Wah, kowe lek nomor pakmu gatekno gobokmu. Ngoten niku. Iku Nata Mandura Prabu Baladara Yudha Karsana Kakrasana Kusuma kita Wasi Jaladara. Ngerti? Kok bengok ning kuping iki cangkeme iki lho. Mriko wae ya ngono iki. Iya, niki mung conto kok ya. Terus langgih niku. Kowe arep ngopo tekan kene? Kula ya aku dolan. Aku ya ora omong nek mateni pet. Wah, mengke nek kula ngomong sik jejeki mriko no. Oh, nyatane malah kula ya ke trucut ngoten kok. Buat kangen ngopo? Mateni Pandhawa. Pandhawa tak untale. Mriku malah piye? Bareng untal Pandhawa, ayo untalen aku sik. Ngoten niku. Terus langgih niku kula sumbar mapano untal Malang. Kula niku nembe muni ngoten niku sikile mriku punten cangkem kula mriki. Dublak tukak wongko bres. Prepet. Wis ora ketok apa-apa. Bareng kuwi terus tangi kula ya jenggirat. Madhep rene. Nyo antem ngono. Kula jotosi ora digawe rasa. Walah kula jotosi niku cangkem iki demimi lae. Bareng gelem males walah kaya wong ngunggahke empiak niku. Wah, sikile jejeki, tangane jotosi. Ngoten niku cangkeme muni terus ngoten ya ora kisruh iki. Kula dublak wacakku bosok modi arep buta kaya ngono. Ngoten niku iki. Terus lho niku. Wah. Baladewa menango nggih memper wong dalange ngewangi Baladewa. Gaman ora kurang kok tangan maju. Oh alah piye. Ayo nih. Ora sak kowe genak-geneng kuwi. Ayo. Aku ngerti karo sing mburimu kuwi. Mburimu kene kuwi. Ayo. Aja kowe maju, mburimu maju rene. Meneng aja mana aku nang ngene. Ayo. Ora sak ayo. Maju rene. Meneng aku tak ndelik ning mburimu. Jajwe ora miyat. Aja tak kowe. Aja mang-mang aku ning kene. Aku ndak konang nuwun Baladewa aku iki. Aku pakai warna kena Baladewa. Aku tak ndelik nang kene. Halo. Saudara Sengkuni. Piye iki? Ora minggat ra omong-omong iki. Sikil kok dijunjung abot ra jamak iki. Jare eneng apane? Ayo, sapa sing arep iki Baladewa? Maju rene. Sapa gedhekke foto kuwi? Kowe sapa? Aku Baladewane. Tinem iki mung ngawu gawar. Aku iki Baladewane aku, Baladewaku. Baladewane aku, Baladewane tak tauri. Wah bule. Ya.
Iki ra Gatotkaca. Antasena. Oh alah Antasena. Ya. Antasena iki mau. Oh, kleru kok seru. Ora apa jenenge wong tuwa nganggo kecer nek omong jenenge wong gugup. Kok nyatane aku bar ngundurke mungsuh kok leno. Piye Pak Di? Mungsuh wis mundur. Kura wis ngalih kabeh para Kurawa. Wis ora ana kang bisa mapaki. Ya, yen pancen mengkono ayo nutuke laku. Tak kanibali yang Praja Ngamarta. Ah, ngono malu Prayoga. Kowe ndisi ana wae. Kowe ndisi ana ganti tapak. Aku bakal sumusul kowe ya. Aku tak dhisik, engko tak anteni ya Pak Di ya. Piye Ngger Sudarmanik Raden Matih. Kula kasembadan mimba Narendra Mandura Prabu Baladewa. Satemasipun boten wonten nyegat lampah. Terus kula nampi pawarta bilih wedal samangke para Pandhawa nembe menggalihaken bab perkawis anggenipun ingkang nami Abimanyu menika nandhang wiyadi. Menapa wonten ingkang nami Abimanyu? Ana Sudarmanik ana. Abimanyu kuwi anak Janaka. Mongko Abimanyu mbiyen nampa Wahyu Cakrane ngrat tegese Abimanyu kuwi besok turune digadhang dadi ratu ana ing Ngamarta. Menawi ngaten nika kenging kula nggih jalaran anggen kula badhe damel kisruh wonten negari Ngamarta. Karep piye? Dinten nika Raden Abimanyu manut pawarta ingkang kula tampi dipun boyong wonten negari Ngamarta. Badhe kula cidra. Arep colong. Iye. Banjur caramu paduka parawasa menika sing sawetawis kula badhe ngupadi cara supados mboten kawis tara anggen kula nyidra pun Abimanyu. Ya, aku percaya kowe Sudarmanik. Kayune Purwosejan